Prabu Dasamuka Rahuwan nang layang-layang ning sadhuwuring ngawang-awang mlesat maring ning sadhuwuring bumi ning jagat manusa ora liya maksud lan tujuan arep bantu manusa. Ait eladala woi tobat eladala awas bocil-bocil eladala ngeturi bujalan bocil ngeturi mali sugan basuki yang durung laksana di gampang biungganing panggung sekuaya bridadi siji sekuaya ngremeke ngati sekuaya bridadi siji gampang tanding leleran semadot rasane ngati jalan sutra malir parendang wong ayu si jantung ngati Bibi aja sing ditebak sareng bapak jate kading modal ketinggalan pengantene kadung lali-lali mau ora lali dilelipur mabrik kelipur katon bae saklebate katon bae masak loyonge gunung jati pesarean kandang asing kaya ngabang isuk panilenging semut ketemu mamang sahurungan giliran geterane dobor gunung uwitani Nagasari pikir kula sok siwe bingung sesampune Prabu Dasamuka Rahuwan ananing sadhuwure jagat manusa ora liar penjukut kebel ning sajroning omahe Mama Hajat sekeluarga kebele pengantin kebele Mama Hajat keluarga besar Mama Rudi ibu Juju sekeluarga kang sering gawe sengkala kang sering ganggu nih manusia ait manusia Gusti anak apa sih Gusti sing mau kegemboran baikku ora dia andane aku ning jagat manusia arep penjukut sengkala kang sering ganggu nih manusia kang ana ning sajroning wong Rudi ibu Juju sekeluarga jagat wis surem paribawani aja kesuwin seken aku arepan manjining sajroning omah arepan ngumpulaken kabeh sengkala kang sering ganggu nih manusia ayo nak dibendrong maning ait dibuka lawange sing lega wah eladela
oli durung Gusti, lamun wis oli gage metua. Wis kumpul kabeh. Wis oli. Gusti, tobat. Wis oli durung. Oli apa ning sajerone omah? Ora liyanan sengkala wis tak kumpulaken dadi siji di sajerone bantal. Bantal maksudnya kanggo apa bantal kudu? Bantal iki dudu sembarangan bantal nang. Iki sing sering gawe apes ning manusa, gawe sial ning manusa. Arep aku buang ning awang-awang. Indah ora sering ganggu ning manusa. Pen dibuang konon. Eman-eman bantal oli tuku. Ora ngurus arep bantal oli tuku, arep bantal oli online. Wis tak kumpulkaken kabeh anane sengkala ning sajeroning bantal. Nang, rimen Gusti. Diitung bareng-bareng. Yo mangga. Siji. Loro. Telu. Dibuang. Gusti, wis dibuang kono. Nang, sengkala wis tak buang. Mugi-mugi ya keluarga besar Bapak Rudi, Ibu Juju sekeluarga, pengantin selamat dunia kelawan akhirat. Pengantene sing langgeng jodone, sing seneng uripe, akeh rezekine. Lan besok diwein keturunan kang soleh lan solehana. Sekian acara syukuran diwein selagu aku harapan joget nang. Ayo. Iya bocah sunat bukatan anak ponakane kongkon nunggang ning Rahwana. Buan pengantin wadone penunggang ya Mas.
wis diudunaken nang priben Gusti tugasnya wis peragat kabeh aku harapan balik maning ning tempat panggonan ayo dipendrong maning nang hei wait Amin mundur tutup lawang sigodaka baik hadirin pemirsa yang berbahagia, dengan berakhirnya acara ruatan, berakhirlah pula perjumpaan dari sang primadona Nada Ayu. Bila mana ada kekurangan dari kami segenap kru yang bertugas mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.